garwa Jaka Lara bakal diparingi. Wah, matur sembah nuwun Koko Prabu. Supados kula dhawuh lan garwa Jaka Lara ning njaluk tukon. Lho. Njaluk tukon apa Antasena? Nah, iki ngene, tukone kuwi babat alas Tarwiyah. Papane ning ndi? Ora ngerti aku golek ana. Alas Tarwiyah. Nek kowe iso babat alas Tarwiyah, mengko diparingi garwa Jaka Lara. Aduh Koko Prabu, nyuwun pamit. Kula badhe ndangu pendhita kula. Alas Tarwiyah wonten pundi dunungipun? Mangke lajeng dhawuh garwa Jaka Lara praena ati-ati Bistapati. Gatotkaca nambah nyugung dirgam para mawas kiblat sekawan lir kilat pindho tadhe Antasena ana apa? Prabu Bistapati bakal didhawuhi garwa Jaka Lara garwane Wakmu Natandrawati. Ning kowe njaluk tukon kon babat alas Tarwiyah ki papan dununge ana ngendi? Ha iki aku ora wis matur. Ling lamar ya ora umum, ling njaluk tukon ya ora umum ngono. Papane ning ndi alas Tarwiyah ki? Ayo mbuh. Aku mung ngomong kok. Eneng ora eneng. Alas Tarwiyah. Lah nek Sikoniyah ngono ki. Lah Koniyah ki sapa? Bojone Suki. Koniyah. Sembranahmu ora kaya. Lah njur karepmu sing baku Bistapati iso mundur. Iya. Ayo diupadi. Bapa Werkudara nggone murca saka ngembanan Gatotkaca wonten dawuh. Dimas Taki nggih wonten dawuh. Aja nganti kesuwen, ayo enggal derekno. Diupadi ana ngendi murcane Sudramu. Dimas Werkudara, Dimas Bratasena. Monggo wonten dawuh.
genarya wangsit Mindo kompan necap matu matu kang tanpa tolo kaliwating tibaning angin wonten dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu nimbali ingkang apa? Nggih, wonten menapa sinuwun? Nggih, wonten menapa sinuwun? Lejar penggali bakal dhaup garwa Jaka Lara Kraton Ndorowati. Paman Begawan, wonten dawuh. Wis tak muktekke Nyakrawati Mbau Dendha ning kratonku. Ih. Aku takon marang sliramu. Kasebatan nggonku dhaup garwa Jaka Lara Ndorowati nanging njaluk tukon. Pitumbasanipun menapa? Tukone aku kon babat Alastarya. Lah Alastarya kuwi papan dene ndi? Kowe iki pendhita sing ngautama, pendhita ingkang wicaksana. Ayo gak matur, Alastarya kuwi papan denunge ana ngendi? Waduh. Dipun pejahi kula nderek. Kula dereng nate mangertos Alastarya menika wonten pundi. Aladene ku tak muktekake. Aladene ku disembah-sembah pinangka nujung ana kraton. Keneng apa? Alastarya wae ora ngerti. Kula aturi dangu Togog. Togog kula piluk lah. Alastarya ngerti? Nggih. Ngertos. Lho. Kowe ngerti? Ngertos. Ngerti tenan apa piye? Semeneng wae kok. Semeneng wae. Ngertos. Yen kowe ngerti, papan dununge Alastarya kuwi ana ngendi? Ning kula niki rada kesupen ning pun tau mireng. Kepiye kuwi? Semeneng wae to. Lah, ingkang ngertos saestu papan dununge Alastarya niku wonten jalma. Lho, sapa? Nujume Pandhawa sing sepisanan. Niku ngerti dununge Alastarya. Kowe ngerti Paman Sitiwono? Gurune Pandhawa sing kapisanan kuwi sapa? Kula iki dereng mangertos. Togog ngertos. Togog nun, ngerti ngertos. Gurune Pandhawa sing sepisanan kuwi sapa sing ngerti? Alastarya. Mboten-mboten sanes Danyang Kumbayana Pandhita Durna. Pertapane teng Soka 5. Heeh to lho. Heeh, Soka 5. Nggih, Durna niku sing ngerti. Lho. Durna ki pertapane nang Soka 5 ngerti Alastarya. Ngerti ta? Utana para prajurit. Akane Soka 5. Durna ora bisa medharake ana ngendi papan dununge. Alastarya cuwing-cuwing dene aku. Ora ana Panakawan loro telu ya mung siji Panakawan sing pinter sing wege ki ming Togog. Lah nggih. Kowe mau matur sing ngerti Alastarya ki Begawan Durna ning Soka 5. Njur karepmu piye? Dadi dijuwik-juwik Durna ngoten. Ku ngoten niku. Wah pinter tenan kowe ah. Mulane neng titik dijak. Anggere ora rempel. Dijaknya anggere ana loji ngono wis. Loji-loji dengkul ngampek. Wah, nek ning jarume kalah karo loji. Iki penemuku lho. Penemumu ayo jarum iki pira? Jarum iki wis 23. Lah loji pira? 10 utawa 6.000. Ha kalah. Kalahe jarum iki ning cilik loji rak omah tingkat. Wagetan ora. Wis saiki diawat-awati Kanggir Prabu supaya entuk kae nggih monggo kula dherek iki.
busana maneka wano renggeng kencana ratna bandera ayo kometer sinang panjra sing roto beting bojo Sruprasta kayupan keprapan Puspita andrae Mawur kapyo pengane laju tindaki Rana Pagundrawati kadhiraken Raden Gatotkaca, Raden Sencaki, Bambang Antasena. Minggah harga medhu jurang keceneri rendet kuncane datan kapitanging galih. Daya-daya pinanggih layan Raden Werkudara. Prabu Wistapati Semantara ugi nampi sadane Rana Pagundrawati badhe kadhapaken garwa Jakalara menawi saged babat wana taryah. Lajeng Prabu Wistapati lumarang wonten pertapan Sukalima apit aturipun Kilurah Togog ingkang mangertos wana taryah. Kadheraken para prajurit wonten ingkang giring-giring kudanira, wonten ingkang ngisik-isik rangka. Waneh-waneh perjurit bau wonten madyaning wana kendel sawetawis, wonten ingkang ngisik-isik kipa. Wonten ingkang ngapalke campursari. Waneh-waneh para prajurit ingkang wonten madyaning wana, sinigek ingkang wonten madyaning wana. Kocapung ngajengaken ingkang wonten pundi ingkang wonten pertapan Sukalima. Begawan Durna lenggah wonten madyaning patrabaan sinebu Raden Werkudara miwah putra Bambang Satama tina saking Mandra Pindha pinandhing Ganu Werkudara apa ya wis presa tempuran pitu sing mburining pertapan. Kula kinten dereng mangertos, Kang Mas. Wonten ing pertapan menika wonten tempuran pitu lajeng laturi sesuci. Siram Dewasraya wonten tempuran pitu lajeng nampi ngelmunipun Kanjeng Rama Durna. Ya Aswatama bakal tak tindakake adus tempuran pitu. Bima sayong gongkara Sudibya sawara-wara sedeng Bima nyawur gunadya
tanjuring samudra loya amburna kangge kepentek wandes jalo pamit taun burine pertapan yo sing prayana ngati-ati anakku lanang Werkudara Aswatama jaluk pamujimu nggih Kang Mas mugi-mugi sedyanipun Kang Mas saged kasebatan Kang Mas Bratasena matur Kanjeng Rama ana apa Satama Kang Mas Werkudara sirang Damas sirang Dewasraya wonten tempuran pitu lajeng dipun wejang sangkan paraning dumadi iya panjenengan kagungan ngelmi sangkan paraning dumadi blas ora duwe apa-apa boten kagungan ora duwe Nangil milipun Rama menika menapa? Lenggok sutir. Karo gama tuwek. Menika ngilminipun Rama, yen mekaten namung kondhangipun Rama menika pendhita sugih ngilmi. Ing boten kagungan ngilmi blas. Kenging menapa Kang Mas supados sirang Dewasraya tempuran pitu pek klelet. Mengko janji Kang Mas kuwi klelet ora njaluk ngilmu. Ih, lajeng kersanipun wis dianti wae. Werkudara mesti bakal klelet nang tempuran pitu. Pamandura kula ingkang sowan Pamandura. Laras menika pertapan Sukalima. Nggih, laras Sang Prabu panjenengan sinten? Aku Prabu Bistawati saka kraton Ngawu Langit. Nggih, kersanipun. Ing pertapan Sukalima menapa laras panjenengan Begawan Durna? Oh, laras mboten wonten. Kalih tiga namung setunggal kula Begawan Durna. Panjenengan nujumipun Pandhawa sepisanan. Oh, leres kula sepisanan. Pandhawa menika anak-anak kula. Ingkang paring ilmu kula. Yen mekaten leres ngaten. Kula badhe nyuwun prisa. Kados pundi Sang Prabu? Kula nglamar garwa Jaka Lara wonten kraton Durawati. Saged dipun dawuhaken menawi saged babat Alastarya. Lajeng panjenengan miturut saking aturipun Togog ingkang mangertos Alastarya menika namung panjenengan guruning Pandhawa sepisanan. Lajeng wonten pundi Pamandura? Alastarya menika wonten pundi? Oh nggih, Alastarya menika wonten. Wonten pundi? Wonten mingkinging pertapan Sukalima. Menika dadi alas namung satriya godhek dewa. Panjenengan saged mejahi satriya sing godhek dewa niku padha karo babat Alastarya. Kok yen mekaten nyuwun pamit. Alastarya ababas wae. Satama, kula Rama. Ayo transmigrasi wae Satama. Iki kepiye Kamas Werkudara njaluk ilmu sangkan manani dumadi aku ya ora duwe tenan Satama.
iki malah Prabu Bestopati kok arep babat alas. Koniah kok sapa iki? Tarwiya. Lah ya kowe. Wes aku ya ora ngerti. Kenging napa panjenengan ngendika Kamas Werkudara dianggep alas Tarwiya? Malah ngene. Tak duka mbok Bestopati karo Kamasmu Werkudara supaya mati Bestopati ya syukur, Werkudara mati ya syukur, ning awake dhewe mlayu. Golek pengayoman. Mengko ndak dadi parang cucuan. Wih, lajeng kadung mlayu wae sapa. Kondau karo garwa Jaka Loro Ndorowati. Wah, Tarwiya. Kowe alas Tarwiya. Wah, ana ratu edan. Ngarani aku kok Tarwiya. Aku Raden Werkudara. Tuntu, kowe tuntu Werkudara. Kowe alas Tarwiya. Ayo, tak pateni kuwi padha karo babat alas Tarwiya. Tak nggo gawe tukun Tarwiya. Wah, ratu sapa kuwi? Prabu Bestopati. Kowe Tarwiya. Yo wis Tarwiya wis. Nah, nek yo ngono ya. Ati babate ke rumah saku. Manut kok tak pateni. Aku mateni kowe bisa dhaup garwa Jaka Loro. Aten lo deplok mbok. Digdaya banget Cakara kok nganggo sikil ora nganggo tangan. Mantep temenanan sikile. Ya. Tak babat yo ya. Wah, babatan kowe. Iso babat aku, mateni aku. Ratu sing ampuh. Yo, ora ngerti kadidal. Ditenono aku bakal Triwikrama ora teko mangkono. Prabu Bestopati badhe Triwikrama ical sipatipun Prabu Bestopati dados Gandharwa sak gunung anakan. Manuto tak babat tak pateni aku dhaup karo Jaka Loro. Wah, kowe malah saya gedhe kaya ngono. Kowe arep mateni aku. Aku bakal ngrampungi nyawa. Wah, gegulung kowe.
tembung semene gedene kok ya kalah rasa alah ya alpiyah. Wah. Ya, tanggo gawe sayembara. Tak getak mengko nek gontal iki dudu tarwiyah. Ning nek ora gontal iki tarwiyah mesti bakal tak pateni. Oh, tampan ana panggetakku. Nek gontal dudu tarwiyah. Ning nek ora gontal tarwiyah tak pateni. Oh, mati dhewe. Banget terangane Raden Werkudara nyatane tak getak gontal iki dudu alas tarwiyah. Wah, Durna ngapusi aku Werkudara kok dianggap alas tarwiyah. Wah, lah Durna kok malah mlayu karo anake. Hei Durna mandheg tarwiyah ning Bidara kok. Sangsaya kaluar aras abyur lintang kumadan titisun nyamadya latri lumrang kandaning pos pita karyaning yudya nero sang Dwijawara brangah manungsung sarining kambang kocak kacarita Raden Bratasena kagetang kontal saking pertapan Sukalima. Prabu Wistawati bujung Begawan Durna Bambang Aswatama sepados ngendikaaken wonten pundi papan dumunungipun wana tarwiyah. Pelajaripun Begawan Durna mlebet wana wasa Gritandana-cala Gagra Kewulu Salomba dadi Prabawa gara-gara apa tandhaning gara-gara neka bumi dwi sawatri kuna
catur samudra panca paru sat bangunan sabda pandito asta tawang dewa dasa ratu guru-guru mercapada dadosaken sumuing guru-guru pinangka sadanipun guru-guru Semar Wijil saputra cacatet tiga ingkang gagujengan mutemadyaning ora boten ten padha sakala
Ana apa, Dok? Duh, selamat kowe ora tau ketemu. Selamat. Sehat to? Sehat kabeh. Ya syukur. Mbak Ayu, anak-anakmu wis sehat kabeh. Oh, ya syukur. Bagong ndi? Ha iki mburiku, Gong. Gong. Duh, selamat Kang. Ha ya syukur. Kowe ya selamat to, Kang? Ya selamat. Corona wis ilang mbok sethithik. Ilang kabeh saiki. Nggonku kulak masker saking okehe ra payu saiki. Lah kok ra payu. Biyen iki nedeng-nedenge corona kae bojoku dodol to. Ha iya. Dodol masker ki laris banget lek kulak ya ngamuk kae sakol kae. Bareng saiki wis paripurna ki isis ora ana wong tuku masker. Ha iya. Jer piye? Sing utang ning piyaga. Lah masker ki apa? Ndak kepiye wong karan wis gacut kulak tak dol murah saiki. Ha iya. Piro? 1000 ki entuk 10. Waduh. Saking murah. Kok kowe iki ba lah ya kepiye to? Lah ya aku ki gawe rebat ya lulangi do. Wis kudanan. Ha iya. Aku ki dandan-dandan kitiran. Ha iya. Kowe iki pas angin ya ora ana wong teko. Ana wong teko wis suki wingi nggawa 10 ki ya ning berjuangan. Agek kepiye? Apalane ngelmumu ki mbok ditular-tularke. Kowe iki nglukis pinter, nabuh pinter. Wis, natah iso, nyungging iso. Wis kipas angin ki ya wis dandani radio rebab. Rumangsaku kok ning dene kok ya ora sugih-sugih. Ayo gek kepiye ngono. Ayo. Ning rikala semono kae lho. Ayo. Kene kena bebentuk kae sing paling makmur aku. Weh, makmur panganan. Tuh. Lah apa? Emprik. Aku ming emprik. Emprik tak dole. Oh, lah ra ngono. Ya iki ngene rek. Piye? Kowe karo aku iki ditimbali karo sedulurmu. Iya. Mas Rukijo iki duwene punagi marang putune. Sesuk yang wis temah jati wanila bakal ditanggapake Petruk Gareng Bagong kowe karo aku. Oleh ya iki mau wis diseranani nganggo kupat luar. Putune iki umure 15 bulan. Oh. Putrane Mas Hanung Ari Wibowo karo panjenengane Dara Sri Ayu Damayanti. Oh lah iya. Ya gandeng ki wis punagi wis diluwari wis sah sinampurna to. Ha iya. Isih cilik ning wis supit. Oh lah iya. Yen sing nyaron wis gedhe wis durung supit. Kowe kok ngerti? Ayo biyen diweden-wedeni anggere supit lembuni diganjeli kayu kan yo dijelok ngono ayo do wedi. Mulane iki bareng do neng mburi iki dilangi-lingi kok ora padha. Ora karuan. Lah iya kowe ruk supit aku wis supit rikala semono. Ayo kowe kok. Aku ya liling-lilingan kok ora padha nggonmu. Nggonmu nganggo topi nggonku urut. Ora karuan. Lah kowe iki kepiye? Sepisan kuwi ngluwari punagi ya muga-muga putra sing disarati iki bisa dadi jalma sing pinilih. Bekti karo wong tuwa, bekti marang bae, sekarone ya bekti marang tangga teparo nusa bangsa Indonesia. Agamane ya bisa diagem. Ayo sesuk iso dadi pegawai negeri kaya eyange. Ayo ning wayangan. Ora. Kancane ya iki bae kok. Ayo. Areng lho
lho wiyaga saron pisah ki. Mulane aku terus melumpat. Karo mangsaku kok ya dipor ngono kok ya dadak dilekti. Dadi sing laden iki kewuan. Iki sing tak ladeni iki sing ngerti. Iya ya. Dibantu karo penyelane Mas Sudar saka Jodhok, Mas Wanto saka Biji. Wiya-wiya laris ya kuwi. Iya. Sapa-sapa do pasrah. Tanggal 12 sesuk dipasrahke kuwi kok kanca-kancane. Buka Lestari. Ramelu Lestari. Nek ora kejak kanca iki to ora. Kok kuwi iki ming anu kok berjuangan ngono. Oh iya iya. Ya. Esuk nek ning Bogor wae do dijak. Paling yo sing ngendhak. Mongko nek ora ning Jakarta ning Bogor meneh. Ayo syukur. Sing ngendhak aja nganti keri. Areng lho begender iso timpuh. Liyane kuwi ra. Turno genang-greneng. Anggere panjang ilang iki. Ayo ngetungi slendhok kok ya. Loh, wis iki karo kaping pindhone kuwi nyukuri nggone kagungan dalem sing kaya ngene iki apike. Ha iya. Wong kuwi aku wis ngerti bocorane Mbak Suti nek suwane kraton kae kok. Piye? Mas Rukijo ki nek le bangun ki rampung sesuk arep mayangan. Ora iya. Kowe sing ditimbali. Ha iya, mbok menapa? Ha iya, ning kelakon tenan. Ha iya. Ya, syukur alhamdulillah. Mas Rukijo iso bangun kaya ngene iki direwangi. Odo ini. Iya. Sing jenenge odo ini iki tegese upamane bagiane karo Mbak Ayu bensin 2 liter tukoke 1 liter. Sing regane bensin mah dicelengi ngono yo terus bangun iki lho apike kaya ngene iki lho. Lah iya. Monggo iki arep paripurna le nyambut gawe kesehatan. Sesuk wayangan meneh. Nek pensiun ngono. Ning ora opa-opaan, ora, pokoke anggere disuguh tumsen. Rumangsaku ki jan, ya, iki bejo. Mas Rukijo kagungan dalem apik, keluarga punagi putune, muga-muga iso sehat slamet. Apa penjangane bisa kasembadan, ayo iso ngrembaka. Ha iya. Wis, dasare ya daleme apik. Ayo pantes iki ya nggo gelar gamelan ngene iki. Sesuk ming arep uyon-uyon iki. Sindene ya ming loro. Lah sing tunggale kuwi ora dulemi. Mbak Konijah piye? Wis rasa kae bojone ya elek kok. Ora. Senengane kok kowe wah kowe iki ora ngerti lakon kok. Lakon iki tak jak ning Wonosari. Iya. Wah, nunggang bis. Nunggang bis to terus ana motor cilik iki kepleset arep sekolah. Lah kok garwane Mbak Konijah ki medhot tanpa taliwara nulungi karo sing tiba kuwi mau. Ha iya. Bareng ditulungi ngono bise mangkat sak kanca. Ha iya. Lah bareng tekan siluk kae. Mbak Konijah, bojoku ning ndi? Bojoku ning ndi? Kang Sutris ku sing mangsuli, ora usah golek ya elek kok golek. Kowe gak yo elek kaya bojo yo Kang ora. Lah mau nulungi wong tiba kae mau malah keri, waduh, nggih malah ditemu wong-wong. Lah piye? Nah terus dibaleni nganggo motor cilik. Bareng dibaleni nganggo motor cilik malah goceng wong meneh. Iso selit meneh. Dadak ngenteni meneh. Oh, ayo, kelingan kadang yo. Rikala semono moko anggere ngeterke bojone iki le turu ki mesti nek bokonge. Wah, aku nek ngrasake kanca-kanca wiyaga iki kono kene iki padha wae. Lah piye ta, Tru? Ayo, wong bojo keri kok. Ayo Mbak Konijah ayo jempling-jempling bojoku. Kang Sutri ku, oh ngopo jempling-jempling anak kowe kok. Wah, kok ayo bojo ora.
rikala semono ngono kuwi. Ayo. Ya, iki nganggo wektu sethithik. Aku nek kelingan kanca-kanca ki ya tenan wis. Ayo, do nembang joget sing apik. Ya, kanggo nglipur swasana supaya iki bisa lerem penggalihe lan rena penggalihe. Ya. Dasare anggere kowe karo aku sowan nang dipapan ki mesti pepundhenku ki mesti nusul mbok kok krungu ki gek saka ngendi. Ayo. Kuwi bidane Pak Mayor. Ah, kuwi ya wis pensiun. Ayo. Saiki ya mikarek nampa pensiun karo nggo seneng-seneng, Tru. Ayo. Kuwi penggalihe Cuwa. Lho, Cuwa piye? Awit ngene. Le Cuwa kuwi dalang petingan kuwi srawunge wis seda. Ngono. Sapa kuwi mudek? Mulai nangisi kekejer. Sing ora-ora. Lepas operane jembaro kubure kuwi. Ayo. Kuwi awit kinasih tenan karo Rama kuwi dadi yo kelangan iki kelangan kanca, kelangan seniman sing. Ayo. Ya, saiki ayo do nembang iki sinden-sinden. Iki pirang-pirang. Yo, arep nembang apa kowe? Wah, rujak jeruk wae sing kepenak. Yo, sapa sing entuk dapuk? Manut ora sah iya ngomong karang nang kene ya kabeh-kabeh nang gone kanca, nang gone sedulur. Monggo dipun leksanani nggih. Saiki sing dadi pandome iki Mbak Ayu Yati. Coba sing ndi sing arep didapuk? Wis. Monggo Mbak Yati arep dapuk sapa? Lho, sesuk disetelin Jakarta ya. Wah, iya. Gun, aku dipoto Gun. Saking apike HP-ne. Mugi dadi ana moto kok malah gambare sing werna-werna. Iki netar. Tinju kok wong telu. Ora londo gunane iki ya. Didodok karo dititik gung nang layah lambat
Ayo dayane gudang garep gabus iki kok ya. Adate ming loji terus didumi karo Mas Gun iki mau nya siji-siji nggih. Gayeng to gayeng. Nyarane mlumpat kok. Segane ora kompak. Bathuk enanang. Ayo. Terus sing siji nononge sak cemung. Tak rungokke sing mau nek sandinge iki. Dene dadak nilai catetan. Nah, ku mau rujak jeruk. Nah. Rujak jeruk, rujake wong lara watu. Ora mathok dilalah malah gabadho. Dir hulek lombok abang kari ngulek lombok abang lemake disambel tangan. Tonjo ya terus tonjo medem. Nonglen. Nek rujak uni, rujak uni pantes den wadahi panci. Ati suci ngrukepe ibu Pertiwi. Dil hulek lamba apek kari gludek lamba apek enake disambel. Tonjo ya nonglen. Ya kok ora tau ngrasakne nggih segane padang prungkalan rada perok. Sambelke bawang. Lah iya. Neng cowek ae ta, Tru? Lah iya. Lemangan ning arep kereng. Saiki kompor, biyen kereng. Jamaneng prenggo. Neng kowe neng arep kereng kuwi ya nganggo sambel bawang, ya ta? Iya. Akhire cendel lemut. Kembulan karo bojone sak anak putune. Iya. Kemriyo kaya iya. Tojo tenan. Monggo do guprak nek driji kae. Wah. Enak jamak. Durung kelingan iki. Saiki ya kompor. Iya. Rujak cerubu. Ora eneng gong goblok. Rujak cerubu pantes den wadahi cuwung. Aja ngono kabeh truk udele mlentu. Wis rumangsa malah ngunekke aku ora senengane. Nonggang sepur medhot krecak ya genduk wedak popor kalamat. Nunggang sepur. Nunggang sepur medhot kricak ya kendhuk. Wedak pupur kalamat.
wis suwe ra jejamu jamu pisan godhong telo wis suwe ra ketemu tamu pisan kawe kula ayo upamane anu numpak sepur nunggang sepur ki medhun tugu nunggang sepur medhun tugu ya gendeng wedak pupur supaya ayu nunggang sepur medhun tugu wedak pupur supaya ayu nek nunggang sepur medhun srawat nunggang sepur medhun srawat ya gendut wedak pupur kalasara nganggo jentret mesti pakok ki ngono kuwi arep Jakarta sih ya ana meneh kok nek piyayi biyen iki jare nurek ilang sokane mangan sapi kecemplung kalen